Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami? Begini. Begini. Nah, padahal yang tak cari yang begitu. Yang keluar yang begini. Aku tuh nyari yang begitu. Yang keluar kok yang begini. Beginilah rasanya orang jatuh cinta. Terus hati. Mboten saged. Lho, kok melu nek mboten saged? Daleme pundi? Randegan Dawar, Mojokerto. Oh, Dawar. Nggih. Rombongan mriki. Nggih. Nitih napa? Elep. Bayar pinten? 12. Ya wis, tak tempuhi 20 kok enteng. Tiang pinten berangkate wau? Tiang 22. Saman kok ngerti lek do kene ana solawatan karo pengajian, ngerti keng pundi? Ngertos teng niku HP. Saman yo TikTok. Saman yo nggak ada TikTok bareng ngoten. Nggih lho. Mangkane. Berarti angger bengi yo scroll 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 TikTok ngoten. Sing sampean tingali ten TikTok niku napa biasane? Sing riyen niku kalih yogane Markamah. Maksudnya kok kalih yogane Markamah napa? Jenengan kalih. Oh, jenengan no TikTok ningali kula. Nggih, Ningali kalih Abah, jenengan. Ningali Abah Anja karo Markamah. Nggih. Terus karo sapa Yogane. Meneh? Karo sapa meneh? Karo Manohara. Nggih. Manohara yang sangat lucu sekali. Sampean mboten, sampean lek TikTokan niku sing ditingali napa mawon? Pengajian, terus apa meneh? Pengajian, kalih solawatan. Nah, solawatan, terus apa maneh? Kalih niku Bung Haji Rhoma Irama. Rhoma Irama. Ya. Heeh. Bung Haji Rhoma Irama. Ya wes, saiki begini. Sampean saiki nyanyi lagune Rhoma Irama. Ayo. Engko tak kei sarung karo dhuwit. Ayo. Nggih. Liyane meneng. Ayo, monggo. Biasa nonton kok mesti iso mesti. Ayo. Napa sing lagu sing pundi? Kematian. Ya, gak apa-apa. Cocok. Wis parek kok. Ayo. Suatu saat pastikan datang. Masya Allah. Terus. Saat. Saat-saat paling menakutkan. Masya Allah. Terus, terus. Sang malaikat penjabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Terus, terus. Enak suarane, asli enak. Menengo ya, menengo, menengo. Terus, terus. Ada dua cara kematian. Tergantung. Tergantung amal dan perbuatan. Ada yang hanya rambut dicabut pakai tepung. Ini mati bagi yang takwa. Kalimatnya salah-salah sithik rapopo. Aslinya kan ngene toh, begini aslinya begini. Aslinya begini, nggak begitu. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung. Nah, ini bagi orang yang takwa. Gak ngono. Ini mati bagi yang takwa. Tapi bagi orang yang durjana. Nah, terus, terus, terus. Matikan merupakan bencana. Derita atau bencana? Ya wis ora apa-apa, padha wae, derita kenek, bencana kenek. Rasanya bagai sutra Dicabut. Pakai duri. Ini mati, ini azab Tuhan yang nyata. Sing jelas suaramu enak. Suarane jenengan sing jelas enak. Wis tok, kalimatnya Matur salah sithik-sithik nuwun. ora apa-apa. Ya Allah. Eh, iya sik to lima. Kula Pripun? sangat bahagia saged dipanggil jenengan teng Soko nika, ya Allah, kula ngoten ngoten kula. Wis ngeten-ngeten gak dipanggil sekan. Nggih. Berarti rezekine ten mriki. Tapi kula seneng, seneng suarane jenengan. Satu lagi lagu apa meneh? Bar kematian yo kehidupan to. Keramat saged mboten, keramat? Hai manusia, saged mboten? Saged. Hah? Mboten saged. Dalam pandangan manusia. Kuwi nasi daria. Sing Bang Roma Riyama sik. Engko lagek nasi daria, saiki Roma Riyama sik. Seneng kula lak suarane jenengan le, aku seneng. Ayo maleh maleh. Apa? Nah. Judi pret. Terus terus. Terus. Menjanjikan kemenangan. Terus. Apa? Mboten saged. Loh, enak suarane jenengan ki, aku seneng. Gak sida tak kei dhuwit nek ora gelem kok. Jare nek no TikTok sering ningali Roma Riyama. Solawatan mawon, Oh ya, saiki ganti solawatan wis. Karepku ya ngono, Bu. Karep saya gitu. Maksud saya ngoten. Dadi jenengan tak gudha nyanyi riyen, mangke mantun ngoten baru solawatan yang kedua. Aku seneng suarane jenengan, yakin asli. Matur nuwun. Asli. Padahal yuswane pinten? Umure. 55. Loh, kok wis dekat dengan kematian ya nyanyine. Lah nyanyine wis suatu saat pastikan datang. Teng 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 teng. No. Saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa. Rumah merenggut ruhmu dari badan. Masya Allah. Tak seorang pun yang akan dapat. Terus. Menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Top. Beginilah. Saiki solawatan, begini solawatan. Top. Rokot aina. Hah, rokot ainaya. Ini tangisan air mata karena kerinduan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo. Rokot ainaya syauqan wa li thaibata dzarfata isqan wa ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan salli ala Muhammad mu'alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi. Terus. Ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Keren loh, 55 tahun loh, suaranya cemengkling kaya Matur ngono. nuwun. Masya Allah. Top iki. Paringi sarung, paringi sarung. 500.000. Ayo. Rasido dibagi iki engko. Ngene. Ji. Loro. Matur nuwun, Bang. Telu. Papat. Masya Allah, top suarane jenengan. Seneng aku. Lho niki le swara apik dimanfaatno digawe selawatan. Mughram saged mboten mughram? Engko tak tambahi duwike. Langsung nada tinggi. جمالك ما في اثنين. Saged mboten? Ayo coba. Mboten saged. Tewas petentengan aku. Ya wis, berarti rezekine 500 iki, tapi wis top iki mau. رقت عيناي شوقا. Top suarane. Iki. Endi iki? Paringno iki. Nah, sama sarungnya kae sudah. Tapi yang paling asik emang judi pret ngono. Nah, niku sarunge, pun. Ayo saiki kata-kata riyen, kata-kata sarung. Sarung cap mangga, sarungnya kita semua. Juga suami saya. Nggih, suaminya ikut berangkat ke sini mboten? Mboten nimot, Bah. Lah napa kok mboten nderek? Mboten nderek niki dusel-duselan wau. Ya Allah, wis dusel-duselan. Berarti sing sak elep niku khusus kangge ibu-ibu mawon wau. Nggih. Oh, nggih pun. Kapan-kapan lek enten teng mriki melih. Iki sekedap melih Mbak Irin nggih selawatan melih. Engko sampean rombongan melih mriki nggih. Nggih, Iki insyaallah. Soalnya iki jamaahe pas udan niki wau. Udan. Insyaallah engko nek wis wayahe terang-terangan kae jamaahe ra kamot lek no kene. Pun. Mugi-mugi Mbak Irin mugi-mugi sebuahnya tetap lancar dan sehat selalu. Amin, Abah amin. Hamzah mugi-mugi sehat selalu. Amin, Terus amin. supados saged Saged napa kok? Saged ngaji terus. Ngaji terus, Nah, nggih. ngono lho, heeh. Matur suwun. Nggih, kula tunggu fatwa-fatwa. Insyaallah. Salam kula ten suaminya. Nah, segera nanti pakaikan sarung mangganya. Untuk suami tercinta. Lebih-lebih ini pas malam Jumat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Wah, begini. Keren iki suarane iki. Asli iso dadi backing vokale Habib Aeh iku. Asli, asli. Ayo, jenengan terakhir ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Nama saya Nur Futihatil Jannah dari Krian. Krian. Aduh ya jamaah Habib Aeh tibake. Dari Krian. Nek ya nek Krian teko kene cidhek ya. Srit ngoten nggih. Ya wis berarti titik ae wong cidhek kok. Mbak Nur, rombongan. Nggih, Sama siapa saja? Sama ibu-ibu. Lah itu kok sampean kok pakai pegang plastik resek itu kenapa? Kan ini jas. Oh, jas. Jadi siap-siap nek udan langsung karek brusukan kresek ngono. Nggih, kula wau tutupan lemek nggih. Ya Allah ya Karim. Berarti jenengan berangkat mriki wau kondisine hujan nggih. Nggih, teng odong-odong nggih duweres. Odong-odong nggih duweres. Nggih, Teles lahan. Bocor odong-odonge. Sampai odong-odongnya sampai bocor, Beb. Demi bela-belain pengen ikut sholawatan nggih, pengen ikut ngaji, Masya Allah. Udah sering datangi majelisnya eh? Insya Allah 2 kali di Tanjungan sama di sini. Kalau majelisnya Abah Anza? Di Kemendung, di Cangkir sama di sini. 3 kali. Iya. Kalau di YouTube hampir setiap hari suami itu nyetel YouTube sampean. Hampir tiap hari. Nggih, kalau sampai ngene, Abah Anza tower wis rek ngoten. Ya enggak apa-apa, mudah-mudahan bisa ya setidaknya menghilangkan stres. Nggih, nggih. Ngadepi bojone sing model kaya ngono ku. Selawatan mawon nggih. Nggih, selawatan. Ayo selawatan, ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaih. Hayyul hadi bi ajmal dzikra. Sallu ma'ana ma'ana ya Wa ibadi. يوم المعاد نبينا طه المختار. حي الهادي. Terus refe saiki. Ya apa kaitan nggih? Kan sik. هذا الذي Eh, lapo kok diturunkan nadanya? Nggih, sik, Fa, ndredeg, Fa. Ayo, salah ngambil nada awal ketinggian kok. Tapi ya memang Habib Ahe kan nadanya tinggi. Ayo, terus. هذا Kurang tinggi. هذا الذي سارنا إلى Nah, top. ثم دنا فتدلى فهو عمادي يوم المعاد نبينا طه المختار. حي الهادي. Tepuk tangan. Ya, kita belum sholawatan lagi mahalul qiyam, waktunya udah mepet. Makasih, Mbak. Iki duite. Satu, dua, 200. Sedelok kok. Sesuai amal perbuatan. Kalau lanjut nggih mboten apa sih, Bang? Wes, gak usah, rezekine dewe-dewe. Nggih, Ayo lanjut. Kata-kata sareng mangga ya. Sareng mangga TOP dah. TOP dah top. Makasih, kamu juga TOP kok. Nggih. Jazakallah khairan katsiran nggih, Amin, Bang. amin, amin, Semoga insyaallah. sehat selalu. Amin, insyaallah nanti lancar ketemu lagi. rezekinya, Nggih, Mbak matur Irin suwun. Ngapunten sing kathah matur suwun. Itu hidup yang barokah. Ibarat petani tambah suwe kudu tambah akeh penghasilane, tambah mundak panenane. Ibarat bakul pedagang tambah suwe kudu tambah akeh modale, tambah akeh keuntungane. Ibarat pegawe tambah suwe kudu tambah mundak pangkate, kudu tambah akeh gajine. Ibarat grup solawat tambah suwe kudu tambah akeh tanggapane, kudu tambah laris performe, kudu tambah akeh jamaahe. Ibarat penceramah tambah suwe kudu tambah akeh. Tambah akeh jamaahe, tambah akeh manfaate, tambah akeh barokahe. Aja sampai urip kok tambah suwe tambah turun derajate. Jangan sampai hidup ini tambah lama kok tambah murah harganya. Itu hidup yang gagal. Pokoknya kudu tambah larang. Wong barang-barang donya ae tambah suwe regane tambah larang. Tanah di mana-mana regane tambah suwe mesti tambah larang, walaupun tanah sengketa. Ora ana tanah kok regane tambah suwe tambah murah, ora ana. Ayo nyaut sayang. Tanah kuwi regane tambah suwe tambah larang. Pakaian wis to mulai jilbab, baju, maxi sampai pedaleman itu regane tambah suwe ya tambah larang. Alat-alat elektronik, TV, kulkas, AC regane tambah suwe ya tambah larang. Kendaraan bermotor niku, mbok sepeda motor, mobil regane tambah suwe ya tambah. BBM, Pertalite, Pertamax, solar regane tambah suwe tambah. Sampai bumbu-bumbu dapur iku lho Bu, bawang, brambang, tumbar, merica, lombok regane tambah suwe tambah larang. Aku ceramah yang ngono. Lho, maksudnya aku nek ceramah yo ngono iku. Sop buahe Mbak Irine iki regane tambah suwe ya tambah. Loh, ini namanya barokah. Asale ku cilik dan dipandang sebelah mata, dodolan nopo ngono kuwi. Tapi lama-lama berkembang, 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 dan di setiap kota udah ada jastip, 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 jastip. Iki gara-gara apa? Ngerti sampean? Herek. Asline modale mau herek. Ayo bareng 1 2 3. Pisan kas 1 2 3. Modale mek kuwi tok. Herek. Nek pengen pesen sop buah sing asli, bisa dipesan di kantor pusat. Gayane kantor pusat. Atau bisa melalui jastip, jastip, jastip yang asli loh ya rek. Herek. 1 2 3. Modale kuwi mok herek kuwi tok. Lah wis saiki ngene. Pancene urip sing paling enak iku urip sing barokah. Ayo sampean nyaut kabeh barokah, muga-muga barokah sekabehane. Urip sing paling enak iku urip sing desa sing paling apik ya desa sing keluarga sing paling apik iku keluarga sing pekerjaan sing paling apik ya pekerjaan sing jabatan sing paling apik ya jabatan sing rejeki sing paling apik ya rejeki sing dhuwit sing paling apik iku dhuwit sing nah sampean tak kandhani he rek dhuwit sing barokah iku rek menengo to he rek dhuwit sing barokah iku gak kudu akeh jumlahe, ndak harus banyak nominalnya, ndak harus banyak totalnya, tapi duit yang barokah iku duit sing akeh manfaate, banyak kebaikannya, banyak maslahahnya. Tak baleni herek duit sing barokah iku gak kudu akeh jumlahe, gak kudu akeh nominale, gak kudu akeh totale. Tapi duit sing barokah iku duit sing akeh kebagusane, akeh manfaate. Dan ciri utama barokah iku ndadekno atine ayem, keluargane tentrem. Bareng atine keluargane, sekali lagi atine keluargane meskipun duwite akeh. Tak baleni rungokne, atine ayem keluargane tentrem meskipun duwite akeh. Cocok? Cocok? Duit akeh nek ati gak ayem, keluarga gak tentrem, yo gak barokah. Misale duwe duit akeh 100 juta, kathah napa mboten? Nek ukuranmu ya wis akeh. Sakmono ki nek ukuranmu ya wis akeh. Sampeyan ra tau nyekel dhuwit sakmono. Iki conto iki. Duwe dhuwit wakeh 100 juta, tapi atine gak ayem, keluargane gak tentrem. Mergo anake sing lanang nawakal, kenek narkoba. Hobine mendem. Anake sing wedok ya nawakal, sampai kena imbas pemilu perkawinan hamil dahulu. Suami gak tau ndok omah, bendino nang nggone night club. Ajup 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 ajup. Istri perempuan yang mereknya C, cerewet ceriwis, Centil, ceninilan, celelean, celandaan, ceguk, cemburuan, curiganan, celutak, cerongohan. Ya mbah, mereke kok C kabeh. Rasa-rasanya duit banyak nggak ada gunanya kalau keluarga nggak tentrem. Betul? Ayo, saman pilih ndi? Duwe duit akeh 100 juta tapi keluargane gak tentrem, karo duwe duit cuma 100 miliar tapi keluargane tentrem. Berarti waras kabeh. Loh, duwe duit akeh tapi nek keluargane gak tentrem, iya gak ono gaene. Mending duit gak pati akeh tapi keluargane tentrem. Allahumma sholli ala Muhammad. He rek, tak kandhani. Ukurane barokah iku gak tekon joboan tapi jeroan. Makane desa sing barokah, desa sing apik iku gak diukur teko bangunan fisike. Tapi diukur teko keadaan masyarakate. Apike desa iku gak mergo dalane wis cor-coran kabeh. Infrastrukturnya bagus semua, sarana dan prasarananya lengkap. Terus omahe wargane ku apik-apik, wonge soge-soge. Enggak teko iku. Tapi apike desa, barokahe desa iku diukur teko penduduk desa iku. Masih desa iku bangunane apik, infrastruktur bagus-bagus semua, sarana prasarana lengkap, ekonomi warganya di atas rata-rata, omahe apik-apik, tapi isine penduduke akeh penjahate, akeh malinge, akeh copete, akeh rampoke, wonge gak rukun, iri-irinan, gak barokah iku desoe. Sebaliknya, walaupun pembangunan fisiknya biasa-biasa, ekonomi masyarakatnya sederhana, perumahan warganya yo biasa-biasa, tapi masyarakatnya guyub, rukun, gotong royong, tolong menolong, hidup berdampingan dalam menjalani kehidupan beragama, semangat, wonge apik-apik, kaya wong Sumengko. Bendol ndase nek dilem. Yo ngene iki sing diarani desa barokah. Sama apike omah, barokahe omah itu gak diukur teko biaya pembangunannya habis miliaran. Terus bahan-bahan bangunannya serba kristal, semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti impor teko luar negeri, mosok impor teko Benjeng. Gaya Eropa, model Spanyol, perabot-perabotnya mewah semua. Ndak. Barokah dan apike omah ukurane gak ngono iku. Tapi barokahe omah, apike omah iku ukurane teko wong-wong sing manggon nduk jerone omah iku, penghuni rumahnya. Maaf, rumahnya megah, mewah, indah, apik kaya omahe demit. Tapi isine keluarga sing congkrah, berantakan. Ayo coba, anak-anaknya drop out sekolah semua, gak ono sing ngaji. Suami istri tiap ketemu kerah, pecoan ae. Sing lanang sik tas teko omah, sing wedok langsung nyangap. Kethek mulih. Nah, sing lanang muangkel dilokno langsung ngomong, "Oh, bedes kaken cangkem. Suwek lambemu sisan." Anake krungu, berarti bapakku kethek, ibuku bedes. Lek ngono aku iki lak munyuk lakan. Iku dudu omah tapi kebun binatang. Lah isine bedes, kethek karo munyuk. Ingat, sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya sapi, kambing, kerbau, namanya yo kandang. Rumahnya bagus, tapi dalam isinya orang-orang yang kelakuannya kayak binatang. Bukan rumah itu, tapi apa? Kandang. Ayo tuh sayang, sing banter lek nyaut. Gini, sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya mak lampir, nini pelet, grandong, namanya rumah. Hantu. Sebagus apapun rumah, megah, mewah, indah, tapi dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Meskipun rumahnya kecil, sangat sederhana. Kalau di perumahan itu ada RSS, rumah sangat sederhana. Ini lebih kecil dari itu, RSS S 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 S. Rumah sangat sederhana sekali, sampai-sampai sirahe sundul, sampai-sampai sulit simpangan, sampai-sampai sulit sendenan, sulit sendeklu, sumpek dan sesek-sesekan selalu. Piro wae kuwe ese. Cilik omahe, miring-miring no pinggir kali, gentenge pecah nek udan bocor, perabot-perabotnya serba sederhana. Tapi dalam isinya keluarga harmonis, keluarga bahagia, suami soleh, istri solehah, anak-anaknya dzurriyatan thayyibah. Itulah rumah tangga, meskipun rumahnya nggak ada tangganya. Angel golek penceramah model ngene iki. Mangkane larang Mbak Irina ngene iki. Makasih. Padha karo ngene lho Bu, Mbak. Apike kelambi, barokahe kelambi, ki ukurane gak kok mergo bandrole mahal, bahannya sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, funky, trendy, boys, ndak, bukan itu. Ukuran barokahe kelambi, apike kelambi iku dinilai teko wong sing manggon nang jerone kelambi iku. Yang make, sing nganggo, sing gawe. Masio kelambi ku bandrole mahal, bahane sutra kualitas tertinggi, karya desainer top kelas dunia, modele apik. Tapi maaf, yang make perempuan nakal. WTS, wadah titip senjata. Pelacur disumpeli alat mancur. PSK, perempuan suka konoan. Maka baju itu jadi murah karena yang make perempuan murahan. Betul? Betul? Lah sebaliknya, baju iku lho, bahane kaine wis titron sing paling welik, paling murah. Kaku. Gek jahitane ki arang-arang, sing digen jahit gak benang, kawat bendrat. Lek jahit nganggo linggis. Gek warnae kontras. Ndukur abang nisor ijo kaya kapsul. Tapi yang make wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, seperti wanita-wanita Sumengko. Baju itu jadi mahal. Iku kelambi apik, kelambi barokah. Betul? Walaupun baju itu karyane sapa desainer sing kelas dunia, wis kaine mahal, yang make orang nakal, murah itu baju. Baju kaine biasa. Ning gone sak kene ana tulisane A. Ini loh, ini yang tak pakai ini loh. Ini ada tulisannya A. Kainnya biasa. Modelnya biasa, ndak neko-neko, ndak aneh-aneh. Set, set, set. Biasa. Tapi yang make dia dipakai sholawat, dipakai zikir, dipakai doa. Mahal ini baju ini, mahal. Apalagi ini. Aeh Apparel. Nah, kalau yang pakai saya yo Anza Apparel. Bajunya jadi mahal. Gitu loh. Rungokne to, rungokne. Rungokne. Herek. Semongko, melon, Nanas. Kuwi nek sing nyekel tanganmu gede-gede sak ndas-ndas kae. Murah. Tapi nek dicekel karo Irine, dicacahi cilik-cilik diadahi sak menit tok ya. Larang iki. Padahal mek bondo ada plastik sak cepuk. Karo dikei putih-putih iki mbok gamping mbok apa iki. Aja ngomong susu to. Iki tak samar-samarke kok. Dadi larang. Ngono lho. Le, artinya kan bernilai gitu loh. Halo? Gini, makanya gini, maaf ya. Bajunya bisa sama, tapi beda yang make. Beda nilai, beda harga. Betul? Omongannya sama, tapi beda orang yang ngomongin. Halo? Rek, aja rame rek. Omongane padha, seje sing ngomongno, regane seje. Ngene lho Mas, omonganku iso sampean tirokno, persis plek omonganku. Tapi lek sing ngomongno sampean murah. Malah ra payu. Lah nek sing ngomong aku, sak jam wis ketok. Herek. Cobaan zaman tiru gawe ngene iki. Isok ditiru. Sing gak isok ditiru iku payune sih. Payune larise. Mangkene ngene iki gak kenek diiri. Ngene iki biasane lek wis tambah berkembang, tambah sugih. Tangga biasane sing masyaallah. Iku paling duwe tuyul iku irine iku paling. Wonten mboten sing ngoten niku? Nah, wong sing kulino ngono ku biasane cepet mati. Asli. Mergo atine lara, nek wis atine lara penyakit mlebu kabeh. Coba to. Lho ana tanggae oleh kenikmatan dipikir lebokno ati, tangga oleh kenikmatan dipikir dilebokno ati. Wong ngono iku cepet mati. Tangga tuku sapi dipikir dilebokno ati, bleng lara atine disundangi sapi. Tangga tuku sepeda motor dipikir lebokno ati, bleng panas atine wong kecos knalpot. Tangga mbangun omah pikir lebokno ati, bleng ya clekit-clekit atine sogroki wesi. Makane lek sampean posisi diiri nyantai ae. Tangga sing model ngono kok entenono matine ngono ae. Sampean ndak usah ngimbangi. Nek sampean ngimbangi apa bedanya sampean dengan dia? Allahumma sholli ala Muhammad. Paham sampean? Padha-padha Fatihae. Kuwi seje lambe sing maca, seje mandine. Sampean maca fasih Al-Fatihah. Kuwi nek sing maca lambemu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai walabon. Kuwi nek sing maca lambemu ngobos. Tapi nek sing maca wong iki seje nyantai ya. Ngono tok. Rungokne ta. Wong biyen iki nolak udan iki trimo ya Allah, langite gak sida udan. Udano mek sak oyuh jaran. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terang. Iki mau tak waca. Mau lak udan sih. Aku ngono pokoke aku teko kok kudu wis terang. Langite gak sida udan. Udano mek sak oyuh jaran. Terang. Ayo coba po sampean wayah udan iku donga iku wacan. Sampean metuwa nang latar nduk garepe omah. Langite gak sida udan, udano mek sak oyuh jaran. Ya kloncom sak BH-BH-mu. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah, saya nggak lama-lama. Herek, ojo rame. Saya ingin sampaikan bahwa barokah itu ukurannya bukan harta. Karena gini ya, barokah itu yang bikin orang bahagia. Pokoknya lek gak barokah gak kira iso bahagia. Sik sik sik, herek. Iki diterusno tak gak, rek? Iya, sik to, kok sarung durung-durung sarung. Engko dhisik, tenang-tenang, wis tak gawakno wis. Tenang. Nggih. Barokah itu yang bikin hidup bahagia. Dan bahagia itu ukurannya bukan harta. Bahagia itu ukurannya bukan materi, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Bahagia itu bukan tentang harta, tapi bahagia itu tentang rasa. Masuk nandi, kok iso masuk iki lho. Bahagia itu bukan soal harta, tapi bahagia itu soal rasa. Maka bahagia bukan hanya milik orang kaya. Orang miskin juga berhak kok untuk bahagia. Bahagia bukan hanya miliknya orang kaya saja. Orang miskin juga berhak bahagia. Andaikan yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil dong. Wong yang bikin kaya, yang bikin miskin Allah, kenapa yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya saja, sedangkan orang-orang miskin nggak bisa bahagia? Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Banyak kok orang miskin tapi hidupnya bahagia. Banyak kok orang kaya raya hidupnya menderita. Contoh sederhana, kaya raya dia, segalanya dia punya, hartanya melimpah ruah. Poso Sawal Selo Besar Suro Sapar Mulut Batu Mulut Jumatil Awal Jumatil Akhir Rejeb, melimpah ruah kok hartanya, kaya raya, tapi sakit-sakitan. Dia nggak bisa menikmati kekayaannya. Bahagianya di mana? Dia hidupnya menderita. Banyak orang miskin tapi seger kewarasan. Segalanya jadi nikmat. Ayo sampean pilih ndi? Dadi wong sugih loro-loron karo dadi wong melarat sehat. Pilih ndi? Tak baleni. Iki ketoke jamaah rada oon-oon iki. Mun ditakoni ngono jawabe cek suwene. Ayo sampean pilih ndi? Sugih loro-loron, melarat sehat. Sugih? Oh, kopok kabeh. Gak ono pilihane iku. Pilihane iku, rek rungokno. Sampean pilih ndi? Sugih loro-loron ambek melarat sehat. Gak ono. Rek, tak ulangi. Sampean milih sehat, masih sementara sek melarat. Daripada sugih loro-loron, duitmu gak kenek gawe tuku kesehatan. Tak sugih-sugihmu nek gering-geringen, duitmu gak kenek gawe tuku kesehatan. Tapi walaupun sampean isih melarat, lek sampean sehat, kerja keras dibarengi doa, ada harapan suatu saat sampean dadi wong sugih. Amin nopo mau gak dipilih kok amin. Oh, banyak kok orang kaya tapi dia nggak bisa menikmati kekayaannya, ya karena dia sakit-sakitan. Maaf, jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, tapi daging wedhus sak pringkil gak wani mangan. Darah tinggi. Jangankan beli gula 100 ton, pabrik gula 100 bisa dia beli, tapi gula sak sendok gak wani ngombe. Diabetes. Ayo, apa enake sugih lek model ngono iku? Mobilnya jejer-jejer, 14 mewah-mewah kabeh, paling murah regane 5 miliar, tapi stroke berat. Keple kabeh. Sing numpaki mobile sapa? Supire, pembantune, dekne trimo disurung gledekan. Ambek ngene ngene. Duwe akeh gawe apa? Mending sampean gak duwe mobil mlaku iki lho, tapi sehat iso jentit-jentit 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 awet uripmu tambahan. Nggih napa mboten? Pelayon tutuk ndi-ndi iso, kate munggah mudhun iso. Lah sugih duwite sak pirang-pirang, kendaraan pirang-pirang ra iso numpaki ngono iku. Ayo. Duwite triliunan, uripe nduk ruang ICU. Mangan ngombe impus, ngoyonge sing diselang, duit triliunan, uripe gari. Sapa ngomong persis? Matur suwun. Ayo, apa gaene duit miliaran uripe nduk ruang ICU ini? Atukan sampean wis talah melarat-melarat ya wis sehat, mangan semongko iso ngerokoti entek sak kulit-kulite. Wong dikek iso buah sak mene lho didilati dikelamuti. Sehat. Nyone gak tau mangan, ayo kekno. Iki loro iki kekno sing ngomong gak tau mangan iku. Oke. Cek tau mangan. Meneh tuku wae. Heeh, paringno, paringno. Iya ku lho tak kei. Terima kasih Mbak Irine. Matur suwun nang Mbak Irine iki lho. Heeh, wis. Kuwi manggon kono ki asline ya pengen noleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, sekarang saya lanjut. Bahagia juga bukan hanya milik anak muda saja, orang tua juga berhak untuk bahagia. Banyak orang yang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Sewaktu muda dia kerja keras, banting tulang peras keringat, cari nafkah, biayai anak-anaknya. Sengsara sepertinya. Begitu sudah tua, anak-anaknya berhasil semua, sukses-sukses semua. Anak-anak iso mikul dhuwur mendem jero asmani wong tua, bahagia di masa tua. Bahkan para jamaah rahimakumullah, ada orang yang menemukan kebahagiaan dalam sakit yang diderita. Halo? Bahagia bukan hanya miliknya orang yang sehat saja. Orang sakit juga bisa bahagia kok. Ada loh orang yang menemukan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Dikasih sakit itu dia makin dekat sama Allah. Dikasih sakit dia rajin bersolawat. Karena dikasih sakit dia banyak berdoa, banyak berzikir. Begitu loro langsung nyebut terus Allah, ya Allah. Ceramah kok gak ono ngombene anget-angetan rek. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Iki diterus-terusno ya seret gorokane. Allah, ya Allah. Ngombene ngene-ngene iki tok ngean. Astagfirullah. Herek. Dikei lara iki lho, malih nyebut, malih zikir. Padahal nek waras iki lho, lambene senengane ngilokno wong. Nek sehat iki ngrasani wong ae senengane. Wonten apa mboten? Ana, aku weruh, pokoke wonge rada lemu. Nek waras ana tanggane sugih slametan berkate cilik gepeng ya dilokno. Engko sak ruwe mripate dilokno, senengane ngrasani elek waras. Ana pokoke wonge lemu saiki longgone sembojong sikile. Langsung silo, langsung silo. Begitu loro ya langsung ya Allah. Subhanallah. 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 Allah. Iki digaekno kopi tak gak rek. Ya Allah, ya Allah. Karena dia banyak berzikir, dia banyak berdoa, dia banyak bersolawat, akhirnya dia merasakan ketentraman, dia merasakan kedamaian, bahagia. Herek menengo. Herek. 1, 2, 3. Leh, ada loh, bener Mbak. Bener ada orang yang mendapatkan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Ada seorang pemuda, dia sakit lumayan parah, sampai opnam di rumah sakit. Ya mesti masuk opnam ning gerdu. Berhari-hari dia dirawat. Penyakitnya lumayan parah, tapi dia bahagia ternyata di rumah sakit itu. Bahkan ketika sudah sembuh, dia diajak pulang sama keluarganya, dia nggak mau. Dia lebih bahagia di rumah sakit karena rupa-rupanya dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Bahagia itu nikmat. Kadang-kadang ada pada derita, capek, payah, tapi nikmat. Itulah bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu adik-adik, ada seorang laki-laki naik sepeda ontel. Yang dibawa, yang dibonceng itu beratnya 90 kg. Beras karung. Masya Allah, pakai sepeda ontel, dia mengayuh sepedanya petentengan, keringat bercucuran. Dalane joglang-joglang, menggak-menggok, munggah mudun. Betapa dia sangat kecapean, sampai lokasi dia langsung geletak, menggeh. Capek dan begitu menderita. Tapi ada juga laki-laki yang naik sepeda ontel yang dibonceng beratnya sama 90 kg. Dalane joglang-joglang, menggak-menggok, munggah mudun. Dia petentengan. Berat tapi dia bahagia karena rupa-rupanya 90 kg yang dibonceng itu adalah pacarnya. Loh, maka saya sering sampaikan bahagia itu nikmat dan nikmat itu enggak harus enak. Kadang-kadang nikmat itu sakit, kadang-kadang nikmat itu capek, kadang-kadang nikmat itu payah. Tolong dijawab, dicubit itu nikmat, dicubit itu sakit apa sakit? Sing banter dicewit, dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, yo sakit, tapi terasa nikmat. Sakit tapi terasa nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku. Yo sakit, tapi kamu ngerasa nikmat. Kan yang nyubit aku. Beda kalau aku dicubit sama kamu kayak tadi. Lha wong aku wis dikawal banser dikempit gak karo-karuan isih. Ya abe. Kuwi lho rondo-rondo kuwi lho. Saman ku seneng ya seneng nang aku tapi aja ngono. Keri tau. Halo. Bu. Kalau yang nyubit orang yang dicintai sakit tapi terasa nikmat. Sampai siwel lho gak diobati, malah difoto terus digawe status. Terus caption ngene, dicubit Abah Anza. Bu, maaf. Hamil, sakit apa sakit? Orang hamil itu loh sakit apa sakit? Yo sakit, yo payah. Tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Muntah-muntah itu loh terasa nikmat sampai dipamer-pamerno. Buanter-banterno. Tonggoe kaget. Lapo, Dik, sampean kok mutah-mutah? Aku meteng. Bangga, bahagia. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan, dipeletet-peletet. Loh, malah arisane dikopiok jare iku. Tau ngopiok be iku. La haula wala quwata illa billah. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, ya capek, payah, sakit, tapi terasa nikmat. Tengah malam loh bayinya nendang-nendang perut, diel, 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 sakit. Tapi ibu yang ngandung itu merasa nikmat. Sampai suaminya tidur dibangunin. Ya, tangio ya, iki lho ya, proyek garapane sampean polae ya. Bu, dilanjut nggak ini? Maaf, saya tanya lagi. Ibu-ibu, mbak-mbak, sampean datang ke sini tadi jam berapa? Jam 4? Ada yang jam 4, ada yang jam 5? Jam 2 ki waras ta gak wonge? Wong acarane mari isya kok jam 2 tutuk kene. Jam 1? Ya sakarepmu. Berarti sampean duduk di sini ini udah ada yang 4 jam, ada yang 5 jam, betul? Capek napa mboten? Bohong kalau ngomong mboten. Mboten capek kok lungguhmu sing sila sembojong, mereng iwa, mereng nengen, metungkruk. Yakin capek. Tapi sampean ngerasa nikmat, ngerasa bahagia. Meskipun capek, terasa bahagia karena bisa jumpa sama idola. Iki lho. Capeknya jadi nggak terasa, kalah dengan rasa bahagia. Jujur ya Bapak Ibu, adik-adik, saya kalau ditanya, apa jadwalnya ngaji kayak gitu, apa nggak capek? Wong ini kemarin saya 1 minggu di Lampung, Sumatera Selatan, daerah Oki, Oku. Begitu pulang langsung wer. Sebenarnya liburnya malam ini, tapi dipaksa sama makhluk itu. Dirayu pula sama makhluk ini. Ini yang ngerayu pertama, itu yang maksa. Harusnya 1 bulan ini libur saya malam ini. Kemarin dari Lampung, Oku, Oki, itu Sumatera Selatan, pulang langsung terus jadwalnya. Wong ini kemarin saya baru 2 hari nggak pulang juga, Demak 3 tempat, kemudian Jepara, Kudus, Pati, baru pulang. Terus akhir bulan ini nanti masih ada Kalimantan, masih ada Taiwan, masih ada Hong Kong, Masya Allah. Jadi kalau saya ditanya capek apa enggak, capek. Kalau saya bilang enggak capek, berarti saya bohong. Yo capek, kesel, kadang sakit. Kemarin saya pas di Lampung, Sumatera Selatan itu pas kondisi sakit. Tikluk kaki saya kena herpes. Panas dingin, tembus linune tekan balung. Dan saya itu seringnya nginep di hotel Bandung, Ban Gelondong. Lebih sering tidur di mobil. Capek, kesel, sampai sakit. Tapi aku bahagia, aku ngerasa nikmat, aku seneng soalnya aku oleh. Gue sampean iki lek gak ngerti karepku aja ndisiki ta lah. Ngawur ae ngomongnya. Soalnya aku oleh barokah. Aku oleh kanca sakmene akeh. Lah aku lek gak teko nduk kene aku lah gak dadi kancane Makhrus, gak dadi kancane Irin. Maleh aku teko nduk kene tambah kanca. Soale bagi saya kanca karo dhuwit iku luwih penting. Astagfirullahaladzim. Dulur karo dhuwit ya abot. Mangkane akeh tukaran karo dulur gara-gara akeh gegeran karo kanca gara-gara ancene kanca karo dhuwit iku luwih penting. Salah sampean. Penting kanca. Ayo coba saiki dhuwitmu sak pirang-pirang akeh tapi uripmu ijen dhewean, gak ono koncoe, kate lapo sampean? Ayo, percuma dhuwit akeh. Sampeyan niku masih ganti dhuwit, lek koncoe akeh, sampean pengen apa-apa ya akeh sing nulung, butuh apa-apa akeh sing bantu. Nggih napa mboten? Ah wis to, aja nyawang sing nyuguhi jahe. Telat. Ceramah wis kate mari, ngombene lagi teko. Siji tok sisan. Lah rumangsane iki dudu wong ngono ta? Eh, mari ngono gawe maneh iki gaekno. Oh, gak tak ombe kapan iki gak digaekno. Ini setia kawan namanya. Aku nggak mau menari-nari di atas luka orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik. Jamaah sampean herek rungokno rek. Saiki tak sampean tak kei keterangan ya. Umpama iki, umpama sampean iki duwe akeh tapi uripmu ijen dhewean, gak ono koncoe. Kate lapo? Ayo coba. Duitmu lho kate sampean gawe apa wong gak ono koncoe? Percuma. Lah saiki sampean gak ndek dhuwit blas tapi koncone sak pirang-pirang. Enak. Sampean susah, akeh sing bantu, sampean repot akeh sing nulung, soale akeh koncoe. Nggih napa nggih? Nah, mulane kanca karo dhuwit iku luwih penting. Astagfirullahaladzim. Mau kok wis ngomong nggih sih. Saya coba tak coba pisan maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak keane penjelasan, muga-muga iso nampa. Ya Allah, cek ngerti pentingnya kanca. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dhuwitmu ku sak pirang-pirang, akeh dhuwitmu, tapi uripmu ijen dhewean gak ono koncoe. Kate lapo? Gawe ngguruki awakmu ngono ta dhuwit. Percuma. Tapi walaupun sampean gak ndek dhuwit, koncone akeh. Sampeyan nek butuh apa-apa, koncone akeh, akeh sing nulung. Susah repot akeh sing bantu mergo koncone akeh. Nggih napa nggih? Nah, mulane kanca karo dhuwit iku luwih penting. Para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati. Mau kok ya wis ngomong nggih. Astagfirullah. Wis sembuh sakarepmu, sakarepmu. Oke, gini, artinya begini jamaah. Tolong diperhatikan. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Berhasil mendapatkan duit banyak, kekayaan banyak, tapi nggak bisa merasakan nikmatnya kekayaan itu, percuma. Halo? Mangkane Irin karo Makhrosi bener, Mbak Irin Mas Makhrosi bener. Wis pokoke lek ndek dhuwit digawe sosial, digawe ngene-ngene iki. Artinya dirasakno seneng bareng-bareng. Kaya ngene iki lak nyenengno masyarakat, nyenengno umat. Sholawatan, zikir, donga jelas barokahe. Nyadong syafaat, terus dikei ngaji titik-titik nambahi ilmu, jelas manfaate. Bener iki, ditumpuk-tumpuk terus dhuwit kate lapo. Wong Irin karo Makhrus mangan ya mek sak piring. Mosok lek wis sugih ngene iki mangane gak nggawe sendok, terus nggawe sekrop ngono. Padha ae, masih duweke akeh Mbak Irin, Mas Rus iki, masih yo duweke akeh, mangane yo sak piring yo nggawe sendok. Padha ae. Nganggitmu terus mangane langsung molen ngono. Ngombene ya padha sak gelase. Oh, gak nggae galon, gak langsung nggae drum gak langsung nggae tandon niku ya enggak. Padha ae. Klambi sing digawe ya mek sak setel ngono iku. Rumangsamu lek wong sugih klambi 70 langsung digawe bareng. Lah nek dhuwit cuma ditumpuk, rugi, durung sampai ngrasakno kedisikan mati. Rugi, makanya bener ngene iki. Karuan ngene iki kan karuan ganjaran. Timbangane sing dhisik-dhisik iko. Acuk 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 ngono kae. Ngono ku Irin ya melok melok joget yoan. Yo munggah panggung yo megal-megol ngono. Ayo coba ngadeko praktek. Mas Makhrus ya melu padha. Wong menenge ngono iki melu joget. Lah saiki wis puter haluan tambah keren, solawatan, ngaji wis barokah. Ngene iki bener ngene iki. Ya iki sing nggarai apa usahane tambah barokah, tambah barokah, tambah barokah. Lek dalane gak tepak mungkin yo tambah laris, tambah laris, tambah laris, tapi gak barokah iku gak dunung. Ngono lho. Sekali lagi hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang kita rasakan. Berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan percuma, Mas. Sampean berhasil mendapatkan perempuan cantik jadi istri sampean, tapi sampean nggak bisa merasakan soalnya sampean impoten. Percuma. Berhasil mendapatkan kedudukan jabatan, tapi nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan kedudukan itu. Banyak baru menjabat 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan, langsung dinggoni rompi oren, OTT, tangkep KPK. Banyak apa banyak? Wakeh saiki mulai. Itu namanya berhasil mendapatkan tapi nggak berhasil merasakan, rugi. Pengen punya jabatan nek kampanye, ya Allah, saudara-saudara. Belusuan saenenge wong iki diparani, wong semper-semper diparani njaluk dukungan. Duit disebar, foto disebar, pamflet baliho pasang no pinggir-pinggir jalan sampai fotone dipaku nduk wit-witan biar rela jadi penunggu pohon. Pasang pinggir jembatan berarti kan jadi penunggu jembatan. Begitu mendapatkan kedudukan, dia nggak bisa merasakan nikmatnya kedudukan itu. Kedisian tangkap KPK. Percuma. Maka hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting dalam hidup ini adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Percuma dong memiliki kalau nggak bisa menikmati. Memiliki TV gede ombo 2500 in, tapi matane belek terus. Yo mending TV cilik-cilik tapi matane sehat. Paham? Kursi regane larang, 2,5 miliar, tapi bokongi udunen plentingan, udunen plentingan, udunen plentingan. Yo mending kursi teko pring, teko galar lho, pakune teng serongat, kapan dilungguhi bokong kecantol. Tapi sehat. Halo? Betul? Pak, sampean duwe bojo wayu kemrusu cantik menarik keboy semlohai aduhai imut yahut bahenol menomenol semok kebelenok kemontok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis menteng-menteng moblong-moblong denok-denok debleng. Tapi sampean bendino anyang-anyangen. Nganggur. Wis to bojo ngono-ngono ku ya wis yang penting sampean sehat. Iki penting dipikir kanggo sing bojone gak patek ayu iku. Wis to gak ayu ya wis pokoke sehat. Nanti bang bojomu ayu gering-geringen ayo dikeloni nang kumat mengine. Ngik ngik ngik. Kowe ngeloni bojo padha karo ngeloni dermenan. Ya Allah. Sik to sarung ya sarung sik. Mari ngene, le, iki supaya kula sampean kathah syukure. Soale sampean lek pinter syukur, engko nikmate ditambahi terus karo Gusti. Iki lho ayate sering diwaca, la in syakartum la azidannakum. Sampean ki dikeki nikmat karo Gusti Allah, apa wae sak pira wae, lek sampean pinter syukur, nikmat iku ditambah, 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 tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah menenteramkan, tambah membahagiakan. Namanya jadi barokah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sampean niku dikei nikmat karo Gusti Allah, tapi sampean kufur, sampean gak gelem syukur. Awas, nikmat sing wis dikekno nang sampean niku berubah dadi siksa yang menyakitkan, makin menyakitkan, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Ayo saiki aku takon, pilih musibah tak pilih barokah? Kudu pinter syukur. Lah, uripe sampean akeh syukur tak akeh kufur? Sing banter lek jawab dulur-dulur, sampean urip selama iki akeh ndi lek nrimo karo nek ngersula? Akeh ndi nek tobat karo nek sambat? Ibu-ibu, akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel? Akeh ndi nek solawatan karo rasan-rasan? Akeh ndi lek maca Quran karo HP-nan? Ayo sing lanang-lanang, akeh ndi nek zikiran karo gendaan? Aja nyalahno sapa-sapa nek uripe sampean gak barokah. Salahe sampean dhewe mergo sampean gak pinter syukur. Ayo, duwike sampean iki saiki iki menurut sampean duwike sampean iki wis cukup ta sik kurang? Kurang pira? Ngomong sing cetha. Yo ngono ku sing garai uripmu tambah lara. Tambah lara sampean gak pinter syukur. Iki wis ketentuane Gusti Allah, undang-undange Gusti Allah. Sapa wae kapan pinter syukur mesti barokah. Sapa wae kapan gak pinter syukur malah kufur mesti musibah. Sekang nek dibantah ini. Lah, lho, yo meneh-maneh lah diundang maneh sih meneh. Nggih, Beb, nggih. Meneh lah diundang maneh sih. Iki sik pembukaan iki. Pemanasan. Meneh diundang maneh, tenang, ojo kuwatir. Nah, saiki aku ngomong ngene iki bukan berarti terus Islam itu anti dunia. Salah sampean kalau Islam anti dunia. Enggak. Orang Islam itu malah harus kaya. Bukan berarti wong Islam iku gak oleh duit, gak oleh seneng duit, gak oleh seneng donya lho. Salah lek ngono iku. Salah. Islam gak kok terus ngono salat ya apa-apa Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kenduntut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kenduntut gobek-gobek. Cerekal meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kenduntut gobek-gobek. Cerekal meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kenduntut gobek-gobek. Terus gak gelem kerja, wis gak arep dhuwit. Wong oon kuwi. Rumangsamu wong Islam terus wiridan kaya iki terus nyekeli tasbih iki. Ket mang tak rungono kok wer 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 sulastri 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 wer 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 Sumiati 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 wer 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 Sundari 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 wer Sunarti Sugiyarti Sunarti Sugiyarti wer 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 Sulikah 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 wer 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 Supiah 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 wer Suminah. Aku tak rungokno no pinggirku kok. Lha ngene. Herek. Herek. Terus ora gelem kerja, iki tak critani iki. Iki hadis iki, tapi ora usah tak waca Arabe, kesuwen. Sampeyan tak wacakno Arabe paling ya plong-plong ngono ae. Wis langsung tak dudono pengertiane ae. Zaman Kanjeng Nabi biyen niku, ada seorang laki-laki yang hidupnya di masjid. Oh, pokoknya dia itu wis nggak mau dengan bisingnya dunia. Dia sama sekali anti dunia, pokoknya dia udah nggak mikir dunia sama sekali. Dia hidupnya fokus untuk akhirat. Uripe ku nang masjid ae. Salat, itikaf, zikir, wiridan, salat, itikaf, zikir, wiridan. Pokoknya lek bengi yo tahajud, witir, salat, itikaf, zikir, wiridan, wis ngono ae uripe. Sampai terkenal di kalangan masyarakat waktu itu, huwa min ahlil jannah. Dia itu ahli surga. Ada orang itu yang top, dia sudah bisa terbebas dari hiruk pikuknya dunia. Dia sama sekali nggak ada ketergantungan dengan dunia. Top, itulah ahli surga, itulah ahli surga. Viral akhirnya, viral kayak sebuah ini nih. Akhirnya viral gara-gara herek. Halo, halo. Sampailah berita itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat memperbincangkan persoalan dia, orang yang hidupnya hanya untuk ibadah tok ndek masjid. Dia sudah membebaskan diri dari urusan dunia. Sahabat-sahabat juga membincangkan itu orang hebat, itu orang ahli surga. Rasulullah mendengar. Terus Rasulullah bertanya, apa yang kalian perbincangkan? Ya Rasulullah, ini ada seorang laki-laki yang hebat. Dia sudah bisa membebaskan diri dari urusan dunia. Hidupnya hanya di masjid, sholat, itikaf, dzikir, wiridan, sholat, itikaf, dzikir, wiridan. Luar biasa. Dia min ahlil jannah ya Rasulullah. Dia ahli surga ya Rasulullah. Terus Kanjeng Nabi bilang gini, "Lah, kamu kok bilang kalau dia ahli surga?" "Ya iyalah, orang dia hidupnya hanya untuk sholat, itikaf, dzikir, wiridan, hanya mendekat sama Allah saja. Dia enggak digoda oleh dunia, dia enggak dikotori oleh dunia." Terus Nabi bertanya gini, "Dia punya istri, punya anak?" "Ya punya ya Rasulullah, dia juga nikah, dia punya anak, punya istri." "Terus dia kerjanya apa?" "Enggak kerja." "Lah, terus makannya dia, makannya istrinya, anak-anaknya dari mana?" "Ya nunggu kalau dikasih orang." Karena dia memang udah membersihkan diri dari dunia. Maka kalau dikasih orang ya dia makan, kalau nggak dikasih orang nunggu kalau ada orang yang ngasih. Kalau nggak ada yang ngasih ya terpaksa-paksa dia nyari-nyari, minta-minta. Rasulullah langsung berdiri, wajahnya memerah, tanda kalau Rasulullah nggak suka. Terus Rasulullah bersabda begini, "Wallahi antum khairum minhu." Demi Allah, kalian jauh lebih baik daripada dia. Kalian ini jauh lebih baik daripada dia. Bukanlah sebaik-baik kalian orang yang hanya dzikir, wiridan, itikaf, dzikir, wiridan, itikaf, sementara kewajiban dia kepada keluarganya ditinggalkan. Laisa bi khiyarikum. Itu bukan sebaik-baiknya kalian. Akan tetapi sebaik-baiknya kalian adalah yang mengupayakan dua-duanya. Aku ini juga kerja. Loh, Rasulullah kerja. Masih kecil aja udah buruh menggembala kambingnya orang. Pekerja keras Rasulullah, remaja dagang, bahkan udah lintas negara sampai negeri Syam. Impor. Rasulullah bekerja keras. Halo? Lah, nek Kanjeng Nabi kerja pengen entuk duit, rumangsamu pengen Nabi terus pengen duit, gak gelem kerja, kari ngatong, njaluk nang Gusti Allah. "Allahumma duit," lo duwe kerotok-kerotok. Rasulullah kerja. Halo? Kanjeng Nabi ku lek kepengin duit kerja. Lah, umate Kanjeng Nabi sing apik lek kepengin duit ya kudu gelem kerja, ojo ngemis, ojo nyolong, ojo korupsi. Habibe langsung dikei loro jaine. Lho, pekku lo belum tak sentuh soalnya punya bestiku belum dateng. Aku ki solidaritas. Insyaallah. Sabar, Beb, nanti jahenya enggak diparut, Beb. Pokoknya mentahan cemplungno ngono ae. Yo sik, mari ngene sarung, mari ngene. Mari ngene sarung. Wis, tenang, aku wis mari dikei dhuwit ambek wong kuwi. Eh, iki lho dhuwite. Tapi ra tak bagi kabeh weh. Engko aku paro edang ambek iki. Ya nek ana sing apik ya tak kei akeh. Lah, nek gak apik, bagi untuk kita berdua. Tos tos. Kok korupsi jarene? Wis halalan thayyiban kok, Bah, mangke niki nek wonten sisane nggih kangge jenengan. Yo Mbak Irin yo. Wek. Wonge ngomonge ngono wek. Ya iki barokah aku bendina ngekeki wong, bagi-bagi ngono iku, saiki dikeki karo wong iku. Iki sik pembukaan, ku nduk omah sik, iki sik dikeki meneh engko sekan. Ngono. Wis disiapno karo wonge wisan. Herek. Terus Rasulullah bersabda begitu, orang yang baik itu ya dia tetap mau bekerja keras tapi tidak meninggalkan ibadah. Makanya kita diajari doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fid dunya harus hasanah, wa fil akhirati yo harus hasanah. Fid dunya hasanah, ya. Orang Islam itu harus kaya malahan. Islam itu menganjurkan kepada umatnya untuk kaya. Islam nggak pernah mengajarkan mental miskin, itu nggak pernah. Agama Islam itu nggak mengajarkan mental melarat. Buktinya, Tidak ada satupun ayat Quran yang memerintahkan manusia untuk menerima zakat. Nggak ono, "Hai orang-orang yang beriman, terimalah zakat." Nggak ada. Yang ada itu perintah mengeluarkan zakat, membayar zakat. Nah, supaya bisa membayar zakat, mengeluarkan zakat, harus punya nisab. Kudu sogeh. Wong Islami kudu sogeh. Ada kewajiban zakat kok. Lah, nek wong ora sugih yo gak iso zakat. Ada rukun Islam namanya ibadah haji. Gimana caranya supaya kamu bisa menjalankan ibadah haji itu? Gimana supaya kamu bisa istitoah, mampu? Kamu harus sugih. Eh, coba pikiran saiki. Halo? Halo? Al mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu jauh lebih baik dan lebih dicintai Allah daripada orang mukmin yang lemah. Kuat bukan hanya fisiknya, tapi kuat akidahnya, kuat ibadahnya, termasuk kuat ekonominya. Lah, nek wong Islam melarat kabeh, sing bangun masjid sapa? Sing bangun pondok-pondok pesantren sapa? Sing nyantuni anak-anak yatim iku sapa nek wong Islame melarat kabeh? Orang Islam itu harus kaya. Ya Allah, aku durung ngombe, nek wis ngombe dhisik. Aku itu dari tadi nungguin kamu. Punya aku belum. Ayo tos dulu. Bismillah. Bismillah. Orang dari tadi aku nungguin situ, malah minum sendirian. Nu enake aku petentengan je kono. Aku ku ngenteni ket mau. Sik durung tak demek kono. Ya mbuh kok pas ngelerek aku mau. Ya Allah. Bapak Ibu ngapunten. Dadi herek. Wong Islam iki kudu kuat ekonomine, kerja keras. Apa maneh sing duwe utang kuwi wajib kerja keras. Cek leh dhuwit, cek iso nyaur utang. Jok salah sampean. Utange akeh gak gelem kerja. Nduk masjid ya apa-apa. Lunas mboten utange? Lunas lek gelem nyolongi kotak amal bendina. Gak iso ae gak laris lambemu. Sing garakno laris ya perkara iso ae ngene iki kok. Wong Islame malah dikongkon sugih, dikongkon sugih. Wong sugih iku ibadahe luwih variatif. Coba tak kei contoh, wong sugih iso haji bahkan berkali-kali, tiap bulan iso berangkat umroh. Ibadahe variatif wong sugih iku. Ana pondok dibangun, nyoh. Ayo ewangi, ana TPQ dibangun, ana madrasah dibangun, ana fakir miskin, ana yatim piatu, ana kiai. Wong sugih. Lah nek wong melarat, ana masjid dibangun, ya tak dongakno. Pondok dibangun, ya tak dongakno. Lek rungokno toh sayang herek. Ngapunten, saya sama sekali tidak bermaksud merendahkan, maaf ya. Supaya sampean itu semangat, sugih tapi nek wis sugih kudu bener ngono lho. Ojo duwe mental melarat. Wong sugih ambek wong melarat iki diapa-apano gak padha. Tonton lek nduk pasar, apa maneh nduk mall. Mlakune lho gak padha. Ya wong sugih mlakune ya jejeg. Jejeg, nek wong melarat ndep pipi sampe ending tlu. Nek wong sugih iki sudang syuting, tuku. Ika tuku, ika tuku. Nek perlu kasire ditebas. Wong melarat nding tlu, gayane kepengin tuku klambi. Begitu ditontok bandrole, astagfirullahaladzim. Beda. Wong miskin maca Quran, wong sugih ya iso maca Quran. Wong miskin wiridan, wong sugih ya iso wiridan. Wong miskin poso, wong sugih ya iso poso. Wong miskin sholawatan, wong sugih ya iso sholawatan. Tapi nek wong sugih sedekah, wong miskin ra iso. Wong sugih zakat, wong miskin ra iso. Wong sugih haji, wong miskin ra iso. Wong miskin tahajud, wong sugih ya iso tahajud. Tapi wong sugih sing bener. Woi. Woi. Ini saya ngasih motivasi ya, jangan dipotong ceramah saya. Biasanya saya ingin netizen yang maha benar dengan segala firmannya. Itu kan suka dipotong-potong. Terus sak genahe ngono iku. Jangan dipotong-potong dulu. Dengarkan secara utuh. Saya ngasih motivasi supaya jenengan ekonominya kuat, engko nek wis sugih gawe berjuang. Tapi ada batasannya. Ojo mek numpuk-numpuk terus donya, bahaya, nek mek numpuk-numpuk donya tok bahaya. Jadi gini loh, hidup di dunia ini soal harta seperti orang berlayar di lautan. Ya mesti mosok berlayar di hutan. Orang berlayar di lautan naik perahu ae ya, perahu, ojo kapal, perahu yang punya tujuan sampai ke pantai harapan. Berlayar naik perahu di lautan dengan tujuan sampai ke pantai harapan. Memang orang berlayar di lautan itu butuh air. Ya untuk minum, untuk masak, untuk mandi. Betul? Sebagai perbekalan agar bisa sampai pantai harapan yang menjadi tujuan. Sama kita hidup di dunia ini butuh harta untuk berlayar mengarungi kehidupan agar bisa sampai pantai tujuan surga yang penuh dengan kenikmatan. Sebagaimana orang berlayar naik perahu di lautan itu butuh air untuk bekal agar bisa sampai tujuan pantai harapan. Tapi jangan karena butuh air lantas perahunya dipenuhi dengan air, malah nggak bisa sampai tujuan. Karena yang terjadi perahunya akan tenggelam. Bahasa Inggrisnya the keleleb. Ya mentang-mentang butuh air, perahunya dikebai banyu-banyu. Kan kita butuh air, kan kita butuh air. Akhirnya perahunya dikebai banyu, malah kelelep. Betul? Nah, jangan karena kita butuh harta, hidup ini hanya dipenuhi dengan harta, harta, dan harta, duit, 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 duit. Terus kita nggak akan bisa sampai surga yang menjadi tujuan dan harapan kita, karena kita akan tenggelam dalam tipuan dan fitnahnya harta. Understand? Iki modene mode serius iki. Ngono Mbak Irin carane. Ini tadi bilang saya, Beb, saya itu nggak bisa solawatan. Wis nggak apa-apa, pokoknya sampean nekakno solawatan terus, iku sampean ganjarane luwih akeh timbangane sing mimpin solawatan. Sing solawat, sing mimpin solawatan iso semangat mergo sampean tak kono ngono. Yang mimpin solawatan itu semangat karena sampean Mbak Irin. Karena sampean, meskipun sampean nggak bisa solawatan nggak apa-apa, sampean ngundang terus itu pahala sampean bisa lebih besar daripada yang mimpin solawatan. Ngono lho. Lah ya wis toh, sampean ku wis ngerti dhewe. Tadi kan bilang gitu, "Bah, saya ini nggak bisa solawatan loh, Bah." Loh, nggak apa-apa Mbak Irin, nggak apa-apa. Terus solawatannya terus. Nah terus nanti kalau saya naik panggung gimana? Ya wis pokoknya mangap-mangap. Yang penting umi-umi. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ini udah keren luar biasa ini, Mas Rus, Mbak Irin ini. Udah top. Halo? Paham ya? Ya dari gambaran yang saya sampaikan tadi. Kalau pengen bisa sampai tujuan surga yang penuh dengan kenikmatan, memang kita butuh bekal. Jadikan dunia yang dititipkan Allah kepada kita, rezeki yang diamanahkan kepada Allah kita, sebagai bekal perjalanan panjang kita mengarungi bahtera kehidupan, agar kita bisa sampai surga, pantai harapan yang penuh dengan kenikmatan. Sampun nggih? Ya udah, sampun. Heh? Ya ini nanti masih sholawatan lagi, terus mahalul qiyam, terus doa gitu. Ada mic. Mbak Irin, aku boleh ngobrol sebentar sama Mbak Irin? Boleh ya, sebentar aja, itu mic-nya itu ada. Ya mungkin bisa ngasih motivasi ke jamaah atau ke yang lain. Hah? Oh, Mbak Irinnya nggak mau, ya udah. Nggak apa-apa. Nanti aja. Ayo sekarang jamaah yang apa meneh? Masya Allah. Kok iso empek-empek bareng digomu? Oh, pentol. Pentol bakso. Kaya cah cilik. Ayo yang bisa sholawatan, sholawatan, sholawatan. Ayo sholawatan tapi gayanya Habib Ae. Kok ngene nih lagunya. Ada enggak? Atau gini aja, kalau ada anak-anak, ini dua pilihan. Kalau ada anak-anak yang bisa pidato atau ceramah, silahkan naik. Kalau enggak gitu, umum, enggak harus anak-anak. Nanti yang anak-anak mungkin ada yang bisa satu ya, kori atau pidato, ceramah, latihan. Namanya latihan kok. Saya itu pengen ngelatih mentalnya mereka. Atau yang bukan anak-anak, bolehlah anak-anak yang umurnya udah 57 juga boleh. Sholawatan nggak apa-apa, tapi sholawatan pakai gayanya Habib Ae. Kok ngene-ngene tok? Nggak ada. Mana yang berani berdiri, ayo. Wow, kae nomburi kae, anak-anak kae. Ya, anak-anak kae sini, anak-anak maju. Loh, malah noleh ke belakang. Yang pakai kaos hitam, anak-anak. Kalau anak-anak naik ke sini enggak apa-apa. Atau di situ aja enggak apa-apa, sayang. Boleh di situ aja. Nah, yang tadi ibunya yang pakai baju hitam, lah ya ibunya dulu itu. Nah, yang sana. Ibunya yang sana. Lho kok moro loro sing ngadeg? Oh, itu sing ngeterno iki ku gak beres iku. Salah sasaran. Ya wis kadung. Ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farul Kurniawan, dipanggil Farul. Aku ra takon. Belum ditanya kok. Siapa tadi adik? Siapa? Farul. Farul, Fakhrul Kurniawan. Oh, berarti kurnine nek awan, berarti mboten kurni bengi nggih. Farul apa Fakhrul? Farul. Farul Kurniawan. Nggih. Alamatnya mana Farul? Bareng Kerajaan RT 1 RW 1 Sidoarjo. Sidoarjo. Farul sekolahnya kelas berapa nak? Kelas 3. SD apa MI? SD. SD. Farul kesini sama siapa? Ibu. Ayahnya ikut enggak? Boten. Lah ten pundi ayahe? Teng rumah tilem. Oh, ayahe teng rumah tilem. Ya bener wong udan-udan. Saman sama ibu. Nggih. Naik apa ke sini? Naik odong-odong. Oh, naik odong-odong. Rombongan berarti? Nggih. Bayar berapa, nak? Mboten bayar. Lah odong-odonge sapa iku kok mboten bayar? Ibu. Oh, sing duwe odong-odong ibuke sampean. Ya wis bener wong sing duwe ancene. Ya mboten bayar. Sama niku mau mrene kondo ayahe ta gak? Kondo. Ya apa lek kondo? Ya aku ndelok Ana Zahir wal ya. Ya aku ndelok Anwar Zahir ya. Terus ayahe lek jawab ya apa? Ndelok, ndelok. Ndelok, ndelok. Farul, lah Farul gak njaluk sangu nang ayahe. Mboten. Gak disangoni berarti? Mboten. Lah gak jajan lahan. Jajan njaluk ibu. Oh, jajan njaluk ibu. Wong sing wis gedhe mangan pentol nduk kene. Mosok sampean gak kepingin. Ya Allah, Farul. Sampean wis sering teko ndok nggone solawatan ae belum? Berapa kali? Satu kali. Satu kali iki tok. Nggih, Lek nggone Anwar Zahid wis sering. Sering. Sering, Anwar Zahid sering. Lek tepan ndok Sidoarjo ya sering ya, Farul, ya. Nggih, Seneng ta gak? Seneng. Farul cita-citanya apa nanti kalau udah gede? Tentara. Pengen dadi tentara, rek. Lah kok pengen dadi tentara, Farul? Pengen nembak-nembak wong. Lah sing sampean tembak-tembak iku wong sing ya apa? Wong sing ya apa, Rul, sing ditembaki, Rul? Korupsi. Ah, bener iku. Karuan berarti koruptor ki entek ngenteni Farul iki berarti. Es karuan cocok, Rul, karuan. Heeh, pengen dhek pengen nembak-nembak wong. Koruptor-koruptor iki lho pengen ditembaki ambek Farul. Farul saged pidato mboten? Mboten. Nek solawatan saged? Saged. Nah, ayo jajal solawatan. Solawat apa, Nak? Ayo, Rul. Engko tak kei sarung. Tanyanyi ae sampean, solawatan tanyanyi. Salawat. Ayo solawat, ayo. Sluku sluku pato pato ela elu siro menyang sono le ole de payung upo sluku sluku pato pato Ela elo siromo menyang Solo. Le ole le payung puto umma Rul, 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 Rul. Lah, makmu, Halo. Makmu nandi? Mulai. Lho kok sampean celuk mae, mae kok diceluk lapo kok diceluk mae? Boten. Lah iku mau sampean kok mak geleki mae. Hah? Enggak. Sampean iki lapo kok nyeluk-nyeluk mak tak kok nyanyi selawat? Hah? Enggak. Lah ya apa iku mau? Oh, iku sek terusane ngono ta? Nggih. Oh iya, coba balenono. Ma, ayo. Ma. Eh, kurang dukur, kurang dukur. Ayo. Ma. Cantik. Lolo. Wong mati ora apa Yen obah. Mateni bocah len urip golek duwe. Rul, suaramu lapo suaramu? Seru. Lah lapo kok serok suarane? Jerit-jerit. Sampean ket mau jerit-jerit ta? Heeh. Lah lapo kok jerit-jerit? Kepengin sarung. Jadi sampean jerit-jerit iku kepengin sarung. Iya. Sarung apa? Mangga. Mangga lah sarunge. Ya wis, tak kei sarung. Cap Plus mangga. duwe. Plus duit. Heeh. Piro duwike? 500. Ngono tok. Pakaian. Mung sampean mek ma jentit. Rul, Rul. Masya Allah. Iku sarungnya wis ditampani ta durung sarunge? Rul. Pun. Nah, iku sarunge sarung mangga sing Anza series. Deloken niku ana tulisane Anza series iku. Motife batik Nusantara. Wih, ganteng. Anjane iku kan ada foto saya itu yang Anza series, ada fotonya saya. Comel. Suwun, matur suwun. Ana fotone Abah tak gak iku, Rul? Duwe. Duwe gorong. Sik tarul. Abahku takon, iku nduk gone sarung iku ana fotone Abah ta gak? Enten. Tulisannya ya apa tulisannya? Anjazair. Anza Sair, Anza Sair. Anza Series. Nggih. Ayo kata-kata sik, sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Sarung kebangsaan Indonesia. Kebanggaan kok kebangsaan. Ayo diulang, sarung mangga. Sarung mangga kebangsaan Indonesia. Yes, Riz, kok Riz sampean? Rul tak kei 300. Woi. Ayo kek terima kasih karo Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Irin, ayo. Matur nuwun Mbak Irin. Bungakne. Semoga lancar rezekinya. Terus panjang umurnya. Nombe omah tambah gede. Oh, gawe omah tambah gede. Nggih. Ya Allah, omahe tambah gede. Wes. Iki nyah iki kayak iki. Ah. Wes. Ayo mburine mau, sapa iku mau? Ibuke ganti wis ngadeg. Oh, langsung loro sing ngadeg. Iku kaya seragam kok ketoke iku. Nggih. Lho ya, wis Rul paringno ibuke sing mburi kuwi Rul. Ayo paringno gantian. Lho, sampean ta? Ya sampean sik nggih. Salam riyen, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nami? Begini. Begini. Nah, padahal yang tak cari yang begitu. Yang keluar yang begini. Aku tuh nyari yang begitu. Yang keluar kok yang begini. Beginilah rasanya orang jatuh cinta. Terus hati. Mboten saged. Lho kok melu nek mboten saged? Daleme pundi? Randekan Dawar Mojokerto. Oh, Dawar. Nggih. Rombongan mriki. Nggih. Nitih napa? Elep. Bayar pinten? Kali doso. Ya wis tak tempuhi 20 kok enteng. Tiang pinten berangkate wau? Tiang 22. Saman kok ngerti lek ndok kene ana selawatan karo pengajian, ngerti keng pundi? Ngertos teng niku HP Saman yo TikTok. Saman yo nggak ada TikTok bareng ngoten. Nggih lho. Mangkane. Berarti angger bengi yo scroll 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 TikTok ngoten. Sing sampean tingali ten TikTok niku napa biasane? Sing riyen niku kale yogane Markamah. Maksudnya kok kalih yogane Markamah napa? Jenengan kale. Oh, jenengan no TikTok ningali kula. Ningali Abah, ningali Abah Anja karo Markamah. Terus karo sapa meneh? Karo sapa meneh? Karo Manohara. Nggih, nggih. Manohara yang sangat lucu sekali. Sampean mboten sampean lek TikTokan niku sing ditingali napa mawon? Pengajian terus apa meneh? Kali solawatan. Nah, solawatan terus apa maneh? Kali niku Bung Haji Roma Riyama. Roma Riyama. Ya. Bung Haji Roma Riyama. Ya wes saiki begini, begini. Sampeyan saiki nyanyi lagune Roma Riyama. Ayo. Engko tak kei sarung karo dhuwit. Ayo. Nggih. Liyane meneng. Ayo, monggo. Biasa nonton kok mesti iso mesti. Ayo. Napa sing lagu sing pundi? Kematian. Ya, gak apa-apa. Cocok. Wis parek kok. Ayo. Suatu saat pastikan datang. Masya Allah. Terus. Saat Tekan. Insyaallah. Terus, terus. Sang malaikat penjabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Terus, terus. Enak suarane, asli enak. Menengo ya, menengo, menengo. Terus, terus. Ada dua cara kematian. Tergantung. Tergantung amal dan perbuatan. Ada yang hanya rambut dicabut pakai tepung. Ini mati bagi yang takwa. Kalimatnya salah-salah sithik rapopo. Aslinya kan ngene toh, begini aslinya begini. Aslinya begini, nggak begitu. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung. Nah, ini bagi orang yang takwa. Gak ngono. Ini mati bagi yang takwa. Tapi bagi orang yang durjana. durjana. Nah, terus, terus, terus. Matikan merupakan bencana. Derita atau bencana? Ya wis ora apa-apa, padha wae, derita kenek, bencana kenek. Rasanya bagai sutra. Dicabut pakai duri. Ini mati. Ini azab Tuhan yang nyata. Sing jelas suaramu enak. Suarane jenengan sing jelas enak. Wis tok kalimat Matur salah sithik-sithik nuwun. ora apa-apa. Ya Allah. Eh, iya sik to lima. Kula Pripun? sangat bahagia saged dipanggil jenengan teng Soko nika, ya Allah, kula ngoten ngoten kula kula kula. Wis ngeten-ngeten gak dipanggil sekan. Nggih. Berarti rezekine ten mriki. Tapi kula seneng, seneng suarane jenengan. Satu lagi lagu apa meneh? Bar kematian yo kehidupan to. Keramat saged mboten keramat? Hai manusia, saged mboten? Saged. Heh? Mboten saged. Dalam pandangan manusia. Kuwi nasi daria. Sing Bang Rhoma Irama sik. Engko lagek nasi daria, saiki Rhoma Irama sik. Seneng kula lak suarane jenengan le aku seneng. Ayo maleh maleh. Nah. Judi pret. Terus terus. Terus. Menjanjikan kemenangan. Terus. Apa? Mboten saged. Loh, enak suarane jenengan ki aku seneng. Gak sida tak kei dhuwit nek ora gelem kok. Jare nek no TikTok sering ningali Rhoma Irama. Solawatan mawon, Oh ya, saiki ganti solawatan wis. Karepku ya ngono, Bu. Karep saya gitu. Maksud saya ngoten. Dadi jenengan tak gudho nyanyi riyin, mangke mantun ngoten baru solawatan yang kedua. Aku seneng suarane jenengan, yakin asli. Matur nuwun. Asli. Padahal yuswane pinten? Umure. 55. Loh, kok wis dekat dengan kematian ya nyanyine. Lah nyanyine wis suatu saat pastikan datang. Teng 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 teng. No. Saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa. Rumah merenggut ruhmu dari badan. Masya Allah. Tak seorang pun yang akan dapat. Terus. Menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Top, beginilah. Saiki solawatan, begini solawatan. Top. Rokot aina. Hah, rokot ainaya. Ini tangisan air mata karena kerinduan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة إسقا وعديت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد عليك يا رسول الله. Assalamu alaika ya habibi. Terus. Ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasul Allah. Assalamu alaika ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasul Allah. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Keren loh, 55 tahun loh, suaranya cemengkling kaya Matur ngono. nuwun. Masya Allah. Top ini. Paringi sarung, paringi sarung. 500.000, ayo. Rasido dibagi ki engko. Nah, ngene. Si. Loro. Matur nuwun, Bang. Telu. Papat. Masya Allah, top suarane jenengan. Seneng aku. Lho niki le swara apik dimanfaatno digawe solawatan. Mughram saged mboten mughram? Engko tak tambahi duwike. Langsung nada tinggi. Jamalak ma fi ithnain. Saged mboten, ayo coba. Mboten saged. Tewas petentengan aku. Ya wis, berarti rezekine 500 iki, tapi wis top iki mau. Raqat ainaya syauqan. Top suarane. Iki. Endi iki? Paringno iki. Nah, sama sarungnya kae sudah. Tapi yang paling asik emang judi pret ngono. Nah niku sarunge, pun. Ayo saiki kata-kata riyen, kata-kata sarung. Sarung cap mangga, sarungnya kita semua, juga suami saya. Nggih, suaminya ikut berangkat ke sini mboten? Mboten nimot, Bah. Lah napa kok mboten nderek? Mboten nderek niki dusel-duselan wau. Ya Allah, wis dusel-duselan. Berarti sing sak elep niku khusus kangge ibu-ibu mawon wau. Nggih. Oh, nggih pun. Kapan-kapan lek enten ten mriki melih. Iki sekedap melih Mbak Irin nggih selawatan melih. Engko sampean rombongan melih mriki nggih. Nggih, Iki insyaallah. Soalnya iki jamaahe pas udan niki wau. Udan. Insyaallah engko nek wis wayahe terang-terangan kae jamaahe ra kamot lek no kene. Pun. Mugi-mugi Mbak Irin mugi-mugi sebuahnya tetap lancar dan sehat selalu. Amin, amin, Abah amin. Hamzah mugi-mugi sehat selalu. Amin, Terus amin, amin, amin. supados saged Saged napa kok? Saged ngaji terus. Ngaji terus, Nah, nggih. ngono lho, heeh. Matur suwun. Nggih, kula tunggu fatwa-fatwa. Insyaallah. Salam kula ten suaminya. Nah, segera nanti pakaikan sarung mangganya. Untuk suami tercinta. Lebih-lebih ini pas malam Jumat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Wah, begini. Keren iki suarane iki. Asli iso dadi backing vokale Habib Aeh iku. Asli, asli. Ayo, jenengan terakhir ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Nama saya Nur Futihatil Jannah dari Krian. Krian. Aduh aduh ya jamaah Habib Ahe tibake. Dari Krian. Nek ya nek Krian teko kene cidek ya. Srit ngoten nggih. Ya wis berarti titik ae wong cidek kok. Mbak Nur, rombongan. Nggih. Sama siapa saja? Sama ibu-ibu. Lah itu kok sampean kok pakai pegang plastik kresek itu kenapa? Kan ini jas. Oh, jas. Jadi siap-siap nek udan langsung karek brusukan kresek ngono. Nggih, kula wau tutupan lemek nggih. Ya Allah ya Karim. Berarti jenengan berangkat mriki wau kondisine hujan nggih? Nggih, teng odong-odong nggih duweres. Odong-odong nggih duweres. Nggih. Teles lahan. Bocor odong-odonge. Sampai odong-odongnya sampai bocor, Beb. Demi bela-belain pengen ikut solawatan nggih, pengen ikut ngaji, Masya Allah. Udah sering datangi majelisnya eh? Insya Allah dua kali di Tanjungan sama di sini. Kalau majelisnya Abah Anza? Di Kemendung, di Cangkir sama di sini. Tiga kali. Iya. Ya, bro. Kalau di YouTube hampir setiap hari suami itu nyetel YouTube sampean. Hampir tiap hari. Nggih, kalau sampai ngene, Abah Anza terus rek ngoten. Ya enggak apa-apa, mudah-mudahan bisa ya setidaknya menghilangkan stres. Nggih. Ngadepi bojone sing model kaya ngono ku. Solawatan mawon nggih. Nggih, selawatan. Ayo solawatan, ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaih. Hayyul hadi bi ajmal dzikra. Sallu ma'ana ma'ana ya huwar wa huwa ibadi yawmal ma'adi nabiyuna Taha al-Mukhtar. Hayyul hadi. Terus refe saiki. Ya apa kaitan nggih? Kan sik. Hadzal ladzi. Lapo kok diturunkan nadanya? Nggih, sik, Fa, ndredeg, Fa. Ayo salah ngambil nada awal ketinggian kok. Nggih. Tapi ya memang Habib Ahe kan nadanya tinggi. Ayo terus. Hadzal Kurang tinggi. Hadzal ladzi sarana ila. Nah, Thumma dana fatadalla fahuwa imadi yawmal ma'adi nabiyuna Taha al-Mukhtar Hayyul Hadi. Tepuk tangan. Ya, kita belum sholawatan lagi mahalul qiyam, waktunya udah mepet. Makasih Mbak. Iki duite. 1 2 200. Sedelok kok. Sesuai amal perbuatan. Kalau lanjut nggih mboten apa sih, Bang? Wes, gak usah, rezekine dhewe-dhewe. Nggih, Ayo lanjut. kata-kata sareng mangga ya. Sareng mangga TOP dah. TOP dah top. Makasih, kamu juga TOP kok. Nggih. Jazakallah khairan katsiran nggih, Amin, Bang. amin, amin, insyaallah. Semoga sehat selalu. Amin, insyaallah nanti lancar ketemu lagi. rezekinya, nggih. Nggih, Mbak matur Irin suwun. ngapunten sing kathah matur suwun.